Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngoten. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampean nek nembang suarane banter, mulo dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer, Bapak. Bingung to kowe? Munyer-munyer Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula.